Kena nggih tombo ngantuk, Truk. Ayo. Mak gragap ya aku. Ayo. Nek tabane keter dudu salahe kanca-kanca, salahe tik prei suwiye ram. Ora maido pancen ya 34 dina ling aso. Ayo. Hawane kaya bar poso ngene kan nggih bodho ngene lagi nyambut gawe pisanan. Buka dasar ngene lho, Truk. Iya. Estu para sederek biasane kanca-kanca madangkara menawi pas laris wah niki tabuhane niku paribasan ngen demung nika tabuh iso murup kabeh. Heeh. Lah ngeten iki nembe ngiling-ngiling mergo wis bar sesasi niki pancen prei. Ayo. Muncang-mancing. Nggih. Mancing neng kali. Ora mancing swasana geger karo bojone. Ayo, nggih. Sembah nuwun ingkang tanpa upama elok sanget. Nadyanto adatipun menawi Kediri Raya menika angger bar limbukan niku sing mirsani jan blas telas tingkas kaya sinapu angin. Ning manut jam kula jam kalih menika tasih wonten saperangan para warga masyarakat pecinta wayang sejati ingkang kepareng nenggani. Lah menika langka lho menika. Tur niki malam Senin. Lek diitung lho nun sewu tinimbang melek nganti yahene mbok nggih turu wae sesuk nggih kerja. Wong golek dhuwit iso ditunggoni lho. Ngono kuwi lek pakeme wong sing ora ngerti seni ya, Truk. Iya. Ning gandeng Piyai Ngunut Tulungagung menika piyayi senes penonton wayang, ning pengamat wayang lan ugi pemerhati seni. Mila Nadyanto ngantos jam kalih tasih kathah ingkang kepareng jenak pinarak kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa upami. Tegesipun kena kanggo tolok ukur, kena kanggo patuladan bahwa penonton wayang Ngunut Tulungagung adalah penonton terbaik di Nusantara. Ya, nggih. Makasih. Gara-gara ana niken salindri kok. Ha iya, Pamora ya mbuh. Ha iya. Mula pancen sing jenenge niken iki tak nggih apa ki jenenge perkat. Ha iya. Jajal pamane engko bar limbukan mau terus Mbak Niken iki turun. Awake dhewe mbuh nasibe piye? Ha iya, Mula nggen apa ki limbukane nembang sithik ngibarate mangan iki semu kurang, mengko pecintane Niken Salindri kabeh sik ngenteni nganti goro-goro. Ha iya, ngono kuwi sembah nuwun ingkang tanpa upami. Nggih. Bu Kesi sik kuat nyuwara mboten niku? Bu Kesi, halo sayang. Ha iya. Ayo celukane Umi. Ha iya. Umi Hafifah. Ha iya. Ibu yang baik. Heeh. Bijaksana. Lha bijaksanae baik. Kaji yo diengkel ngawut ya. Aku pun halo Mas Bagong. Wingi mantuk king Tanah Suci jenengan watuk pilek ra iso nyuwara. Tak kira iki Bu Kesi iki ora lara watuk ora gerok. Omong karo aku, Mas, mlebu rene tak omongi. Tak kira lek mbisi aku ngejak nyapa to nyapa ngono. Bae pancen suarane entek. Ayo. Kuwi was sarungku tak cepot. Kaji astagfirullahaladzim. Ayo nggih. Pripun sik Pak nyuwara mboten dintene karo Pak anu lho. Pak Yudi. Kula nggih ngeten iki bindeng dereng kula cobi. Ha nggih. Sing enteng-entengan dhisik coba apa ngono. Cobi pangkur ngimpi. Pangkur ngimpi kuat. Mengke lek mboten kiat diteruske Mbak Tuti. Oh iya. Ya pas semen lho. Asisten kula. Ayo, ibarate kaya Bu Yatmi pamane pas gerok sing bacone Bu Natirah ya kuwi. Leres. Nggih. Mergo Piyayi Ngunut niki klebu tuan rumah niki kangen kali sumanten jenengan. Wis berada 300 abad anggene ngenteni ayo. Nggih coba kaya apa nggih. Mbiyen lek wayangan Tulungagung Bu Ari Jadi apa ngono. Pak Anom Surata ya mesti bintang tamune ya Sinden Kesi. Iya. Aku mbiyen sik nggawakne tas, nggawakne dingklik tak sunggi. Nah ya. Saiki iso nyunggi budaya. Ha iya. Nyunggi budaya ya karo nyunggi aku. Lah saiki awakmu saya melembung. Aku anggere kok takoki iki mesti ngene, salah ngono, salah rewel. Piye Pak, awakku lemu apa ora? Aku lek jawab lemu, ngono mesti anu kok lon. Lah kok jak mangan ae. Kuru apa rasa ngapusi wi fitnah ngono kuwi. Dadi jawab lemu salah, jawab kuru ya salah. Nggih, kula saderenge nembang badhe ngaturaken panuwun. Matur nuwun dumateng Bapak Andri Yudianto sekalian Ibu Wini
Ibu Winnie yang sangat baik hati dan cantik. Tadi saya di belakang pas pipis ketemu Bu Winnie diajak foto. Oh iya, kok pipis sih? Boten. Anu kok Amit kalau badhe pipis ngono maksude. Nggih. Oh iya. Matur nuwun sangat. Terima kasih Bu Winnie karena Bu Winnie itu bukan asli Tulungagung. Wong endi? Beliau orang Cianjur. Jadi Oh. bahasa kita campur bahasa Indonesia Jawa Oh, iya. supaya Bu Winnie juga mengerti. Oh, lu gue. Jadi Bu Winnie, saya mengucapkan terima kasih nggih Pak Andri. Matur nuwun terima kasih. Dalu niki sampun malam ini sudah diberi kehormatan untuk menghibur keluarga besar Bapak Andri sekalian Ibu Winnie. Amin. Semoga acara membangun nikah ini mendapatkan berkah dan rahmat dari Allah Subhanahu wa taala sehingga keluarga Bapak Andri dan Ibu Winnie diberikan kebahagiaan, Amin. murah rezeki, Amin. yang melimpah barokah, Amin. sehingga bisa ibadah di tanah suci Mekah dan Madinah. Amin, ya Rabbal alamin. Kayak awake dhewe iki lho, Pak. Piye? Awake dhewe iki sok aja bangun nikah lho ya. Heeh. Awake selalu menikah terus. Aku iki kapan bangun nikah? Kerepku ben bengi genah bangun kayangan lho aku. Ayo kok ya aneh ora. Ayo. Napa tembange, Bu Kesi? Cobi ngimpi nggih. Nah, coba Bawane tok mawon. Nggih, bawane engko ben dibacutke karo anak wedok niken kaya apa lek nembang cara klasik sik kelingan apa ora. Ayo. Nah, engko Ben ora nembang. Ku harap engkau kan terima walau dipandang hina. Ayo. ini duet kalih niken lho, mengke sing cendhek-cendhek ibuke, sing dhuwur-dhuwur niken. Oh, oke, siap. Aturan dhewe kono sing apik, sing becik ketitik. Ayo. Ngambara ing ngawang-ngawang Nono, melu ngempet ambekan Bu aku ora. Nonanino bebasan tanpa tepi. Ing atase gerok suarane entek sik ungkule kok ya ngono. Alah. Lek ora bojoku apa eneng ngono kuwi. Alah pret gombal. Restu Pak Andri kalih Bu Winnie, jane Bu Kesiwa ajeng izin mboten tumut ra iso. Aku iki mayang ning ndi tanpa kowe ngibarate tanpa balung tanpa sumsum ra ndek kekuatan apa-apa. Kudu budal. Ayo. Lah nganti ora budal aku njaraki winong piye? Oh iya aku budal. Akhire ngono kuwi. Ya kudu tobat. Kudu tobat. Hmm. Kowe munggah kaji kuwi kudu eneng unda-undakane. Awake dhewe kuwi diarani mabrur utawa ora nalika awake dhewe ibadah ning tanah suci, Pak. Terus Awake dhewe iki ketok engko asline mabrur apa orane kuwi tumindake awake dhewe saben dinane nang omah, ning kehidupan nyata. Contoh, misalnya sing maune sampean sadurunge munggah kaji njaraki winong, jual-jawil karo winong, saiki tobat ora njaraki sinden, ora jual-jawil sinden. Kuwi jenenge salah satu contoh mabrur. ya. Sing biyen sampean cetil sedakoe mung 20%, ning bareng-bareng munggah kaji sampean dadi 50% kabeh disodakoi. Kayak penonton ke jika perlu diparingi 50.000. Ngono kuwi sing sik melek kae lho. Betul, Pak. Lah lek anggere dalang nyodakoi kabeh penonton kula dadi dalang sida ludes. Ayo. Ayo, ora lokak saya kebang, ora percaya kuwi lek kuwi ayo. Ayo. Duwe ora go mati. Lho, pancen ra go mati. Duwe pancen nggih urip kok go mati. Goblok men to kowe ora. Duwe iki ora marai tentrem. Lek sithik lek akeh tentrem terus. Wis aja gugune lambene elek ngono kuwi. Ya kan bacot coba nggen dhuwur iki. Salindri. Ayo. Yo ngalah. Ngono.
jagat nino ngulandara ngamborong unggahi gunung katungkul katungkul ngumbar gagasan satemah kinowo ngimpi nggih wilujeng kala dan terus ya sinden-sinden sampean tenan iki demi Allah nang ngarep ana tak dongakne kabeh muga-muga ya si Birgita menjadi seperti jenenge Setiani menjadi wanita yang setia kepada siapa saja ayo Winong ya dadi bocah sing salehah si apa jenenge Niken iki tak dongake iso sempulur anggene lancar sukses terus sapa Dian tak dongakne tetep putrane kabeh ya saleh kabeh bekti marang Rama Ibu marang Ibu ding Rama ra apa-apa rasa ayo marang Rama Ibu Mbak Lia ya tetep tak dongane seger kewarasan sak keluargane Mbak Tuti ya diparingi tobat ora nyembah batu meneh ayo nyembah apa nyembah batu atwal kalin ayo nggih ya kan jumeneng alon-alon coba kaya apa klasik ini ra apa to kan nggih Pak ra apa to nggih tapi kula sambil nyawang liriki Pak lirik ra apa-apa disawang langsung ora apa-apa kok ayo ora apa-apa kali jumeneng aja lali esuk tanggal 12 neh ning Pekalongan aja diundur-undur sak rombong aku lho lho Pak trouble lho mundur moja maju ayo ora nggih trouble jere ayo anak salah saya apa lah piye lho sing nanggap lek Pak Dalang mboten kersa maju mboten wayangan mawon kula tak campur sari niken purun maju aku ya ngono ayo nggih elok tenan ayo perbawane keterimane nganti kaya ngono muga-muga keterimane si niken iso ditampa nular ngene Mbak Trihastuti ayo diterima Tuhan Yang Maha Esa ayo nggih monggo Mbak Niken Salindri ya Seripat seripit lempian nemrak kesimpe
Tembang menika ugi kula aturaken dumateng kadang-kadang anem seniman pedalangan Paku Datu. Iya ya, Paku Datu nggih. Ah, saking Tulungagung mligine Mas Sito Bagaskara. Ah, Wisnu Murti. Ha iya, Uga Mas Daru. Ah, Pak Sentot, Pak Sumari. Enek Mas Irwan. Ada. Wah, nggih Mas Irwan. Kabare sore mau nyampur sari. Ayo. Saiki kepareng nusul wah jan. Muga-muga Mas Tewel tansah diparingi suci katresnane marang budaya. Tulus ngono, tulus. Ning gubuk asmara. Ayo nggih. Matur nuwun. Putrane Pak Eko Mas JB. Wah, matur nuwun Mas JB ya. Luar biasa. Yo Nduk, Ken Talindri. Sampeyan iki jane lah wis sukses wis lancar di dunia musik gitu. Tanggapan tanpa leren kok isih meluangkan waktu gelem deprok dadi sinden nganti yakene iki sebabe apa? Ngarai pripun nggih Pak, kula no remen sangat lho Pak len derek wayangan niku, apalagi tuh kalau wayangannya itu klasik Pak. Boten dicampur kalih elektron musik-musik ngoten niku kula paling remen. Kuwi mergo enek aku apa pancen lahir batin ngono kuwi? Lahir batin Pak, amargi kula kan babaten niku kan saking wayang to Pak. Heeh. Kula pertama kali ne dados sinden niku kan derek Pak Degleng niku kan teng wayang. Pak E. Nggih. Terus nggih kados nyamane niku pun teng seni-seni musik gamelan ngoten lho Pak. Kan nggih sampun setiap hari segojangane niku kados musik-musik band-band terus ngoten niku kados nggih. Kadang niku nggih enten rasa-rasa waleh ngoten lho Pak. Oh ngoten iya. Nggih, makane untuk mewarnai mula sosok balik ning gamelan meneh ngono ya. Nggih, ngoten. Luar Itulah biasa. alasan pertama saya, Pak. Iya, iya syukur Nduk, wis kaya ngono iki tegese nun sewu saiki akeh generasi sinden. Lek mbiyen do apa kuwi jenenge terinspirasi karo mbokmu Kesi iki do gelem sinau nyinden bocah nom-nom cah cilik-cilik. Ning saiki ya akeh para mahasiswa baru ning isi Surakarta mlebu ning jurusan nggen karawitan belajar nyinden ki mergo termotivasi pengen dadi wong hit, wong kondang kaya Niken Salindri. Tegese tampilmu di dunia wayang dan gamelan kuwi menjadi motivator untuk para generasi-generasi, para anak-anak sekarang untuk ikut serta belajar dan juga melestarikan budaya Nusantara. Lah kuwi. Alhamdulillah. Kula nggih riyen nggih termotivasi saking Bu Kesi nggih, Pak. Kesi. Nggih, Padha idola aku- kula riyen nggih ngoten. Aku ya ngono termotivasi karo Bu Kesi kuwi. Aku mbiyen nek rumah saku wayangan tanpa Bu Kesi hampa aku mbiyen iki. Ngono kuwi. Heeh. Nek sakniki Saiki biasa aku malian ngono. Ya ora ya padha wae wong ngibarate mbokmu iki lek dadi ora mung satpam ning dadi Polri kan lho, Kapolri. Ngisor Ya, tidak dhuwur lor apa-apa kidul kalau- enek kabeh. tanpa adanya perempuan yang tegas itu pasti laki-laki itu akan seenaknya sendiri. Nah, ya ning ya ora digebyah-uyah. Delok wong lanange sapa ngono kuwi. Tapi rata-rata semua laki-laki gitu sih, Pak. Nah, iya, rata-rata ki lek ora semua to. Semua. Loh, semua ora. Semua, beda. semua. Bapak iki tipe laki-laki yang setia kepada pasangan. Iya, kalau di depannya Bu Kesi, lihat di belakangnya kan nggak tahu. Loh, kowe tek ngerti lah aku seneng ke belakang. Piye to, Pak? Piye Bapak? Aduh bocah iki. Tapi insya Allah Pak Cahyo sekarang sudah tobat ya Pak ya. Sik omonganmu ora penak belas ngono. Kaya aku mbiyen iki tau dadi maling ngono iso tobat lho. Enggak. Maling-maling perasaan. Lho perasaan kan yo buke sitok, mbokmu tok. Oh. Kapan enek kabar aku seneng karo wong wedok ngendi lho? Ora tau to. Iya kah? Primpen mergane aku iki. Oh.
Malah primpen ora iki. Ya sak bisa-bisa dadi wong iki mbok sak propirane kepengin luwih becik ngono lho kan. Aku Nggih, ngrumangsani dosaku ya pirang-pirang kanthi wingi iki sowan ning tanah suci mung iso nglebur lan nyuda marang akeh dosa sing tak sandang ngono kuwi lho. Nduk niken Dalem, Bu. tak critani pengalamanku ning Mekah ya. Nggih, nggih. Kuwi pas wukuf ning Arafah. Nggih. Kuwi titik wong diarani dinobatke dadi haji kuwi yen wis berdoa ning Arafah nalikane jam 12 awan nganti lingsire srengenge jam 6 sore. Nggih. Nah kuwi mau kan wis ndonga sampai jam 2 awan wis Bapak Ibu panjenengan Bapak Ibu semua sudah dinyatakan sebagai haji. Semoga mabrur. Terus mutawipe muni ngene, Nduk. Silakan Bapak Ibu yang punya suami atau istri menemui suami istrinya masing-masing untuk memberi saling bermaaf-maafan. Tenan, Nduk. Baru ki mau Bapak Ibu wis dinobatke dadi haji, nangis kabeh sak enek-eneke jamaah. Nggih. Ibu ya metu, goleki bapakmu tak telepon, Pak, ndang metu. Nah, urung pengen metu sih anak. Kaji. Astagfirullahaladzim. Seto. Umat. Bapakmu metu saka tenda Arafah kuwi mau, Nduk, goleki ibu, nubruk ibu karo nangis. Sakjeke urip aku ngerti bapakmu nangis lagi pisan kuwi. Lek nubruk aku piye ngene? Bu, ya Allah Bu, aku njaluk ngapura ya Bu. Aku akeh nglarani hatimu, Bu. Sebatene ibu ya, iya Pak, wis tak ngapura, bar iki aja mbok baleni meneh, lek menjarake sinden-sinden ya Pak. Aja mbok jarake meneh, sinden-sinden aja omong lekoh-lekoh. Nah, kuwi Nduk, dosane bapakmu ning kono kuwi. Dadi dhek nyadari. Nyadari yen dheweke iki duwe dosa akeh karo ibu. Maune ora gelem njaluk ngapura. Gengsi. Iso dosane bojone diwirang-wirang ning kene lho ya. Loh, itu kanggo pembelajaran. Untuk pembelajaran kita semua bahwa orang itu mengko sing dibiji Gusti Allah iki ora mergo awake mbiyen tau dadi berandal dadi wong nakal. Ning saikine mbiyen tau duwe selingkuhan, duwe demenan akeh. Ning saiki akhirnya tobat. Saya yen sadurunge mati terus tobat. Alhamdulillah. Ngono, Nduk. Bapakmu dadi saiki tobat, Nduk. Alhamdulillah. Wis Ngono kuwi dongakno ceritane. dongakno muga-muga ora kumat ngono. Nggih, Pak. Nggih. Amin. Semoga tidak hanya 1 minggu ya Pak tobatnya ya Pak ya. Ya ora, ya berusahalah Ken. Ayo. Coba mbiyen tau tak gekne anu tau pangkur tau kangen Pak karo pangkurmu. Iya. Coba kaya apa? Ngene ae penak. Ayo coba peloke Mas Dar. Ayo Mas Dar minto. Aku jenenge kanca-kanca lali kabeh, Truk. Ayo to. Sopo enggak ampun sopo Sula ungguh suwe to sul. Masalah kapan lemu putih. Ayo. Ayo. Pajaran kanthi kaya ngono. Niki sing gender namanya Mas Dar. Mas Dar. Nggih. Dar minta tenan. Nggih. Mas Daryanto Sarjana Seni. Niku nggih. Diganti wae. Sapa? Ganti Dar Gombes. Kuwi enak kuwi pancen kuwi. Ngono kuwi. Salah satu pengendange Ki Minto Darsono. Khusus menyuro. Ah iya kuwi apik tenan. Ya coba Nduk. Demen buta yang ram bakal Mas. masih nang kleng cahyane rakaeksi Nimas mesti kaning jantong Ken kanyakang saking sa salawireng nambang beksa waska cakup li
jiwa tomo mlebet sambung wanci dalu Mas ayo Driya sumarah mring Gusti sing gedhe ngapuramu kang mas papujan sambung kumangwan citalu ngrupita sarimu ngalaman karamamu kang mas kemrah titisake murilas Ramu ingat iku iki yen banjur ngilingi bocah telu iki Pomotenan sita tani bareng presu Pak Heru kendangane galak kaya ngono ayo tenan tuwak tenan pandene cedhak maratuwa ayo endi durenan ayo Ndak Mendapoya yen sita replan nanti Celestial
Matur nuwun Sayu niken Salindri saged istirahat rumiyin ya. Tembang menika ugi kula aturaken dumateng Pak Jono, Pak Sri ingkang boten wonten walehipun tebih saking Surabaya tansah nusul kalian Madangkara. Ora mung ning Tulungagung, ora mung ning Nganjuk, ora mung Madiun, sosok awake dhewe mayang ning Solo barang ning Karanganyar ya nusul. Ha iya. Malah nggawa kanca anyar. Ibu, kita akan tambahan baru ini caksinya. Ayo. Terpinter mijeti. Ayo. Nggih. Mbak nuwun karo anakku lanang kok Surabaya, masalah ning ndi mau cae. Enten bocah niku budal lah SMP apa piye no. Bidal king Surabaya numpak sepur. Piyambak tanpa kanca, babar pisan dugi mriki kula kaget iki kaya cah Surabaya kae tekan kene tur dhewe. Ha iya. Sing biyen ketemu ning ITS kae. Heeh, debar wayangan. Nek cah cilik sapa iki, Lek? Kowe ngapa nang kene bar ningali wayang? Lho, lah terus randang mulih wayang wis bar ngenteni dijemput kalih bapak dereng dugi lek jemput. Lho, kaya ngono kuwi. Lah generasi-generasi do seneng budaya, seneng wayang kaya ngene ora bakal sing jeneng seni tradisi kepaten obor. Iya, kaya ngono kuwi. Nggih, Mbah nuwun. Yenong, wah winong Nawangse, wah iki jan. Tak pantau ke tanah suci dek ya bintang tamu terus. Ha iya, bintang tamu anggarane kurang no kopere ditinggal. Ha iya. Nyilih kancane. Ha iya. Neng ndi nang iso kopermu keri kabeh. Enggak, itu bukan carry, Pak. Piye? Salah input. Hah? Salah input. Salah input. Input salah input ya. Input masuk, salah masuk. Jadi kan itu kan dari Bengkulu. Mau transit ke Banjarmasin, harus ke Jakarta dulu kan. Nah, itu tapi sama yang ngurusin bagasi itu diarahin ke Solo semua. Soalnya Kak Apri Mimin kan ke Solo, jadi dikira saya ikut ke Solo, padahal saya ke Banjarmasin gitu. Masalah. Jadi bukan carry, tapi salah. Lah terus kowe tanggapan ning kono ki terus ngangge klambi apa? Klamben ora kowe? Anu Dip, saya pinjem baju dan pokoknya saat pengadek itu Mbak Asih, rumahnya Banjarmasin. Sak pengadek njobo jero kabeh ngono ya. Iya Pak, sak dasar-dasarnya saya pinjem Mbak Asih. Oh yang ngono. Tujune ning luar Jawa duwe dulur nang. Alhamdulillah. Kemauran mindah kaya apa? Iku wirangan jati kok. Iya. Suara. Ayo. Heh? Ayo. Ya tas iso carry ayo. Iya. Kita ngomong kok iku lah diguyoni babir kita. Jane isine apa to, Nang? Ayo. Jawaban ora perkara isine ngono. Ayo. Dina kangen karo temu nembang. Gandrung sik kelingan no. Masih, Pak. Oh iya, gandrung coba kaya apa? Iki wae sapa? Ayo, iki wae sapa, Ding? Ayo. Karyane Pak Anjarani Solo. Coba. Niki lare Tulungagung Bapak Ibu saking Laladan. Ngendi kene campur darat? Nggih, Pak. Disane pojok campur darat. Niki pernah sik pulunan utawi ponakanipun Bu Kesi. Nah, niki gayo kawruh ngudi ngelmu, nyecep ngelmu wonten ing Surakarta. Nyecep ngelmu. Ya sok nyecep sok di. Ayo wis. Apa sih, Pak? Ditularke kawruh ngelmune aja sok sudan to ora. Ayo ngono kuwi ayo nggih. Astagfirullah. Haji lho, Pak. Haji lho, Pak. Aku los aku ayo. Ayo nang adek coba kaya apa. Ayo nggih ngono nggih. Wong isone guyon lek pas ngene iki. Ngerti watakku lek nang omah kena anteng jan nika. Ayo. Ayo nggih coba kaya apa. Ya kanca-kanca sik kelingan ra Mas Imam. Ayo coba. Nenek nani. Ayo coba. Bangun. Nggih. Wino nganyelne bangun kene ahli melek 7 tahun genep iki. Ayo. Mas Imam tukang gugahi kancane. Ayo. Kancane ra kena digugah terus dhek lu turu. Ayo. Yo, iki wae sapa? Coba kaya apa? Nong. Ayo. Nong. Ayo. Ayo apa? Itu dados Madangkara. Oye. Oh. Bobo sesene op. Ayo. Lah kan, Pak. Nggak makanin jelani prene jus suwi, Pak. Lah aku tuh sing salah. Apa aku sing salah kok. Lepas semua kan. Sang langsung saut. Ayo, lambene winong. Ayo. Oh,
Mas Danang ayo dong. Ayo Mas Dwi semangat kaya ngono. Ayo. Ayo. Mumpung Mas Dwi puji rong joget. Ayo. Ngantuk joget ayo. Maka, yo. Mesti
Ngopo yut? Dalem Pak E. Ayo. Ah elok temenanan. Heeh, Mbak Lawas ning iki kepenak seger. Ha iya. Tur ya wis sok-sok dijak karo Mayangkara musik. Ha iya. Aja pilih-pilih to kan. Aja mung Mbak Winong. Kalau mangsa Mbak Tutik dijak. Mbak Lia dijak. Bayangno Mbak Lia metu ka mobil arep munggah panggung nggo mic ngono kae. Ayo. Ada muni Mbak Mbak Tuti jangan rasa kok bayar, kok tak bayare dhewe. Aku pengen ngerti nang YouTube kaya apa polahe. Ayo. Yo kan gitu tutupan baru ki sampean iso istirahat. Ayo betul. Ben dikancani Mbak Triastuti coba iki warga Mayangkara Baru. Ayo. Mbak Munasiro, kowe ngapa tebir? Bir. Kenapa kamu? Kok enggak nyanyi? Nembe pilek. Pilek. Angkat tangan enggak bisa ini. Ya pokoknya jangan yang tinggi-tinggi nadanya. Oh iya engko ngadeg-ngadeg. Gampang. Ayo ngene kancane akur. Ayo karo Andi Babu Dek. Ayo. Ayo. Yuk. Nyanyi. Ayo apa? Sing song. Ayo apa nggih. Mbak Tik, ayo. Gampang. Ayo. Cara kuat disangakne. Ayo. Lawa gumandul iso 5. Ayo. Nggih. Sudah manut aku saja. Ya, nggih, sudah bae ngadeg enggak? Nggih. Ayo Pak, pilih Pak. Ini lagu baru apa lagu-lagu apa? Baru oke, lawas oke, sementing bisa didukung oleh Madangkara. Oke. Ayo, oke. Panjongkon apa Sumanding, Pak? Panjang kaku supaya sumanding. Berarti bar panjongko bablas ke Sumanding ya. Oh, iya. Ora kesel ta kowe ngono iki? Napa? Ken ora kesel terusan. Mboten nih? Oh, semangat sih ya. Semangat. Bocah. Ayo, biasane artis iki diitung aku ping 5 lho, jangan ditambah lagi. Niku lek teng lintune. Oh, iya. Ya kerja ngerti karo wong tua. Ayo, tua-tuas ayo. Yo, Panjangka luwih dhisik diaturake bersama Niken Salindri dan juga Mayangkara gabung dengan Madangkara. Sponsori oleh Tuti Triastuti. Triastuti Cahyawati. Wah, dengi Mas Angga nyindeni Pak Purbo. Wah, dhewe bagian garap. Ayo. Angger garap nguyuh. Ayo. Yo, Panjangka coba kaya apa? Yuk.
aku kira tresno sejati. Bintangnya tetep Triastuti. Ayo. Lah temenanan bae gak padha karo kancane. Allah. Liyane madhep ngidul daerah ngrangkul tembok. Sembah nuwun ingkang tanpa upami. Nggih. Nggih. Mliginipun dumateng ingkang kagungan kersa ingkang kagungan dalem Bapak Andri. Nah, Yudianto mugi sak keluarga tansah binerkan dening Gusti. Durga mendak kala sirna Yuwana Basuki sembodo kang jinangka rahayu kang tinemu Basuki ingkang kaesti. Nggih. Wis muga-muga kabeh diparingi pepayung saka Hyang Agung anane mung rahayu wilujeng ya, Truk. Nggih.
yang dibutuhake bondo yudha para anak-anak Pandhawa mibarake alung tanpa isi sing arah Pandhawa diuji dilatan
Wadya bala mangsa bara Repalunggulan iki Prabu Naga Kumbang bakal sawin wujud Triwikrama sing tak arah ngarepe Pandhawa Puntadewa durung nganti kentong subuh kudu padha gulune Pandhawa Sri Puntadewa Negeng Yogya Brata nyambung raos lawan Gusti Kang Maha Kuwaos nindakaken puji pikir kidung suci nyang mantra rahayu sinau kedadak ana swara kumbusak mewujudan kasinara rembulan sak guru gedene Kangge Sanaka Kumbang galak ngangkat mikir pepintir awak ngeri pakuwon anggo sirahe bodos lawan ucap sang bayi ning kewuh nggih Hyang Arjuna lepas kang jemparing dadi srana tugel janggane Naga Kumbang sampok samyom kali berpaket ulah tingko aku samudra pangarsani Koko Prabu ini patah hitung ingkang lainnya baraken lan baraken anggen paduka sinebut kula wani cuman Koko karana wonten Naga Kumbang ingkang arah seda paduka Koko Prabu
lan Pandhawa sajroning paukuman wana praso iki sepisan aja gawe katitunan utawa gawe rugi angka loro aja nganti gawe pati aja meneh sipate menungso nadyan sipate kewan ora kena diperjoyo nanging siap diwis rajan pranatan mau monggo maos monggo Prabu paring pidana dumateng Kang Radi Koko Prabu kakang ora bakal gawe katitunan apa meneh matrapi pidana marang jeneng sira nanging kula maos nandhang dosa menawi paduka boten kepareng hukum dumateng kula kula piyambak ngendhapi hukum dumateng badan kula iki mau patut minangka apa waduh ketitik ora bener nanging malah
rebutan Rancang pemilihan bosok ya. ora rebut bener nanging rebutan kehidupan lan kepara gelem ngukum karo awake dhewe mergo rumangsa baru iki kena kanggo teko tuwa bedhur upamane sentana lan jagat negara watake kaya Arjuna mendah kaya apike kok Bakipun kakak ora ngerti nanging aku wis apa watake Yayi Arjuna anggone ngukum diri pribadi mesti kanthi cara nyiksa raga memulya jiwa amarga hargane manungsa lan aku percaya besok baline Dimas Permadi kumpul lawan para kadang mesti ngendhong lan mondhong kanugrahan kanggo mulyane bebrayan tinggi orang maju salebetipun pawuman para Pandhawa ingkang kirang setunggal taun menika menapa ingkang dadi lampahi kula sampun yang Werku Dara nakula sabiwapa dene Yayi Permadi aja kendhu malah kepara saya ganteng kang dadi pangestine marang Mbah Agung saya kenceng panembah marang pangeran lan upamane ana ing gawe kapitunan lan jahil lawan Pandhawa aja nganti mbok tanggapi kanthi rasa serik nanging walsen kanthi gedine welas asih mergo pawongan sing jahil lawan Pandhawa kuwi malah dadi dalan Pandhawa nglumpurake lan nyuda marang dosane supaya saya diwasa kang dadi pakarepine sira kabeh ndak dungeni sira kabeh ndak dungeni lakone Paksi Garuda ingkang gedhe wujude nalika Garuda mau mabur ana kewan cilik ya kuwi manuk gagak ingkang mancik ana gegere Garuda banjur nyokot sirahe Garuda saka bumi nanging Garuda mau ora asu lan ora nanggapi malah kepara buka lare saya amba banjur mabur saya dhuwur wasana si gagak mau kentekan napas lan ketrajan banter angin sakmah gagak mau ceblok lan mati lakone Garuda iki mau bisa kanggo piwulang bisa kanggo patuladan manungsa ki aja mung gagas wong liya sing serik lan mungsuhi karo kowe nanging mabur sing dhuwur supaya jiwamu luhur lan sampulur dadi wong sing misuwur carane satya kan margi mring kautaman salam pekat mring pangestine ngesti hayuning samyo pola Pandhawa sing mawaku
Sang bojo Santaran kau saya Bukarti ganggu lawan kira-kira ingkang dasar tuanas anggonku bakal jemparing wujude woho utawa jaleng parandene dibatak gas wujude jemparing lawan pawongan iki sapa sanggup marang aku jenengku cek ning cek kawan apa aku dening ganggu gawean itu bakal mateni